Sugeng dalu Mas Akbar. Sugeng dalu Mbak Minto. Kita lama tidak berjumpa loh ya. Ya lama tidak berjumpa sekali. Sudah 1 tahun kayaknya. Wah, ora wong wingi lagi petruk ning pagu ya petruk. Oh, betul ya. Kowe nganggo mic iki ae lho, aja nganggo mic iki. Penak sing iki ya. Mic iki nak sing dicet abang. Mas Abari semakin hari semakin bersinar. Semakin ganteng ya wong itu. Ya iya to Akbar nek jejer karo aku kan mirip to. Mirip. Yo yo. Yo. Kowe aja hahi-hahi kowe mbiyen kita apa saiki kita apa tak idoni raiku lho. Ngosek to. Kowe kaya duwe hubungan pribadi dengan Mbak Mintul to. Ada no hubungan privasi antara aku karo Mintul. Tapi ketoke Mbak Mintul ora ngakoni kok. Loh. Kowe aja lain di bibir lain di hati lho. Kowe aja selak karo batinmu lho. Jelasno ben warga masyarakat kene roh. Biyen tau duwe hubungan apa? Nuwun sewu Bapak Ibu, kok kula mboten pamer, mboten sombong. Niki kula jelas nih malam hari ini juga Mintul niku sejatine sinten. Sopo? Sopo? Lah ya kowe iki lho sapa? Wah, ancen lambe wedok. Ya nyapa lambe wedok ya masalah bagi lo. Halo GM. Kowe lho alah rumangsa. Cara gelem macak wedok nang asline jek ayu aku. Yo. Masih udo kowe? Halah ngene macak lanang ngene lin mas karo aku ndusel ya. Lepat ra dalane ciut tok. Susuku bareng di ngene Pak, aku keri. Lanang bareng kok Mas aku. Ayo salam sekno. Mbak Mintul sampean salam. Salam kanggo warga masyarakat kene. Oh nggih. Iki sugeng jalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki sehat sedaya Bu, Pak. Sehat. Yo sehat kok dul nek lara yo ning rumah sakit kok goblokmu lho. Maksudnya Kowe pola gero lek aku goblok. abang-abang lambe. Lah iya. Wong abang-abang lambe kok. Lanjutkan, Mbak. Lanjutkan. Nggih niki teng mriki ningali napa to? Iki bocah piye? Lho nyapa aku takok. Ya rene nduk tak dusi sik ya. Ngancammu lho medeni wong iku. Iki rene iki dalam rangka bersih desa. Iki ana pagelaran wayang kulit jeruk. Kulit kebo to Mas. Ya kulit kebo. Lah iki masyarakat ki padha mirsani nonton wayang kulit karo nonton awakmu. Berarti awakmu gak ditonton. Loh, aku barang terus kowe Mas Akbar. Walah ngono. Iya no. Ya berarti didongakne. Ya, ndonga apa? Ndonga apa? Tetap doanya semoga warga sini sehat selalu, panjang umur, rezekine kathah. Amin. Sing dereng rabi mugi-mugi ndang angsal jodoh. Amin. Sing sampun rabi mugi-mugi ndang seling. Ojo selingkuh ngono lho. Wong kowe tak omongi kowe ngene lho. Nek masalah omah-omah iku iki rung pengalaman. Syukur. Wong omah-omah iku kan mempunyai keluarga. Betul. Keluarga kuwi duwe anak, keluarga kuwi duwe bojo. Leres. Saiki kula takok kali sampean. Tekon apa, Mas? Bedane apa sayang anak karo sayang bojo? Kuwi raro ya urung rabi kok. Lho, ya nek mbak menawa dhek iso urun rembug Sayang anak karo sayang bojo. ayo padha wae tresnane ora ono dibeda-bedake antara bojo dan anak itu sama karena kesatuan keluarga. Dawa tapi gak masuk blas sampean iki. Pendapat sampean iki gak masuk blas. Apa bedane sayang anak karo sayang ibu? Apa dulu? Lek sayang anak, iki wong lanang ya. Ya. Lek sayang ibu ya di apa ya? Di belanja no, ibu. Alah, biasa. Kewajiban itu, kewajiban. Anak sekolahne, Mbak. Sekolahne. Kewajiban kabeh paham. Sampean berarti urung paham. Bedane apa sayang anak karo sayang bojo? Bedane sayang anak karo sayang bojo. Heeh. Nek sayang anak, anake pas dolanan, jelalah kok katoke mlorot. Langsung diceluk, "Nduk, katoke mlorot lho," terus diunjukne. Wis sayang anak. Sayang anak. Lah nek sayang bojo, Mas? Beda karo sayang anak. Lho, sik to. Kaya piye? Nek sayang anak mau. Sayang anak, pamane dolan. Anake dolanan kok plewayon lho, jelalah katoke mlorot. Nduk, apa ora isin, katoke mlorot. Ayo diunjukne sik, serut. Aman. Sayang anak. Sayang anak. Nek sayang bojo? Beda karo sayang anak. Lah ya piye? Piye sayang bojo piye? Nek sayang anak lan anake katoke mlorot. Terus diunjukne. Diunjukne. Srit. Terus nek sayang bojo iki. pamane bojone katoke mlorot. Bojone terus Ya wis katoke dilorotne pisan no. rumangsaku. Pengalaman kok iso. Mulane sampean ki ndang rabi, Ya ngosik mengajar karep. Sampean umure pira? Aku ya 24 lho. Umur 24 kok iso trimo dienggo nguyuh tok lho. Tak antemi lho. Iso Kowe iki jane barang konoan apa talang air kowe iki?
Yo ngene iki mengajar karir dulu biar mendapatkan memperbanyak pengalaman. Orang itu nikah itu mempercepat rezeki, nikah itu buka rezeki. Alah kok mesti. Karena ada dalilnya. Dalilnya apa Mas itu? Wong kuwi kudu cepet nikah sebab wong nikah niku buka dalan loro. Apa wae? Sing siji dalane rezeki, sing loro dalane barokah bayi piye to, Kang? Gawe Barokah. menjebak loh Mang. Ora menjebak, dalane rezeki Mas. Wong Wong nikah niku mesti buka dalane rezeki. Dawuhe Presiden Jan Cuker, Sujiwo Tejo mengatakan wong ngino pangeran wong ngenyek Gusti Allah ora usah perlu ngebong masjid, ora usah perlu ngewek-ngewek Al-Qur'an. Sampean mikir sesuk sing arep tak pangan apa lho padha karo ngino pangeran sampean. nganggep sepele Gusti Lah Allah. rezeki niku hak rezeki pesti ya. Oh iya ya. Sing nomor loro barokah. Barokah niku ziyadatul khair minallah. Gak paham sampean. Gak paham. Aku ora paham, Mbak Mintul ora paham. Ya ora paham apa neh iki wong agamane reyok. Mosok Mbak. Islam tulen nek. Niki kita ziyadatul khair minallah, bertambahnya kebaikan dan ridho dari Allah niku barokah. Oh. Rugi sampean bapak sampean rugi nek jenakno jeneng Akbar berarti. Loh, ya ora no. Kudune sampean patemo. Wong ganteng kok patemo to. Ganteng kok patemo lho. Ganteng kok patemo. Milo Mbak Mintul. Mbak Mintul. Wis ketemu karo Mas Udo purung. Lah nek kula kalih Mbak Mintul, sayangku, Iya. cintaku hanya untukmu walaupun di dunia ini ada wanita selain kamu, kamu tetap yang aku cinta. Beribu bintang di langit hanya satu yang bercahaya. Beribu wanita cantik hanya kamu yang aku cinta. Lagu. Upama dirayu Mas, Mas Udo, jajal rayu terus. Boleh saya merayu? Pakai gamelan apa musik? Loh, cah modern kok padakne. Ya musik no. Ya musik ta. Musik. Paling yo wong ayu paling kuwi Ah, paling. sorry Paling ye, kuwi. sorry ye. Oh, Musik-musik Pak. C. C. Pamit aku. Sik. Dipasne sik to. Heh? Dipasne. Pak kaya ngene mondol. C sampe C. Pamintaku. Dul aku kangen. Wah, iki. Kangen karo sliramu. Jadi dipangan kuwi. Jaluk apa piye? Hei, Jaluk apa piye? Jaluk. Ah. wis Dang, terus nih. Mbok gua ora lho. Ora tak simpen ngene. Tak sawang-sawang. Iya. Fotomu nang kamarku. Piye? Berarti sih sampean simpen ya fotone Tak kae. simpen dong fotone malah kayak kartu nikahku kena fotone mbok klentek no wisan. Diganti apa? Doraemon. Tak kira das gitu. Ya aku kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang fotomu nang dompetku. Jawablah sejujurnya sayang. Raga. Apa kowe ra krasa? Tak batin samben Raga. ra bakal ilang anu muni anuku. Anu ya apa? Konotasine anu ki lho apa? Kono maksudnya anu ki lho apa? Aku mana pengen mengorin lo tapi gak betah. Sik. Iki apa? Loh, kok jarang iki? Iki sapa? Iki sapa? Ora aku kenal aku. Kowe iki sapa? Aku iki Pakno. Lah kok ngerayu Mintul? Dek Mintul, Pak No, kok Dek ngene? Mintul. Kaya ngono kelakuanmu. Sampean kok mungkret to Pak No? Iki Pakno bar loro tipes. Iki ngono Iki mang saka ngomah ya gowedhe dhuwur, bareng kademen terus mungkret. Ya ngono to Pakno. Pak. Ya yae. Kowe terang glogok jaran iki. Iki kok lak sewengi dlogo. Lah kowe iki lho, wis gandengan karo aku malah rayu-rayuan karo konoan. Lah aku mang dirayu lah Pak No. Glogok jaran iki.
Ping papat. Papat pisan. Delogok iki aja kerep-kerep. Aja kerep-kerep. Digangi lho. Iya, Dek Mindul. Sampe mang rene harus apa Pak No? Kok sarung bisa jebol kabeh kok ngene lho. Anu kena rokok. Lho, kok jaran kok. Lho, Pak Delogok. Delogok nek. Wis delogoke pisan tok. Pak No karaktere ngono. Iya, tapi suarane kurang gede lho, no. Gedekne. Piye to Dek Mindul? Piye Dik Mindul? Aimu no. Lah ora gawe haimu no. Kok iso? Ayu dhewe. Dik Mindul. Kowe iki lho wis dadi wekku kok malah rayu-rayuan karo kenekan. Sik, aku kok curiga iki ketoke dudu Pakno iki. Ketoke kok dudu. Ketoke dudu Pakno. Sik, jabatan. Lah, oh Mukidi. Alah, Mukidi. Kowe iki Mukidi, kowe iki dudu Pakno. Kowe iki Mukidi. Pertamane mungkin terus anu malah Pak No. Pak No Lah iya. mbute akeh. Ting aku. Rambut kok. Lah yo rambut. Lah ya Lah emang apa krungu? rambut. Lah dibanter nih. Lho, sik aku kok curiga. Curiganya apa? Nek gundule kaya Mukidi, tapi nek cangkeme kok kaya penyok. Pancen ki ra iku kabeh pokok channel kabeh. Kowe pengen krayu, Pengen padha krayu. Aku gak oleh. Lah pancen Dek Mindul ki nggonku lho kok mbok rayu. Ya ya Pakno. Lancang kowe iki. Logok jan. Delogok nek. Terus Pak No. Dek Mindul, Dalem. kamu tahu nggak apa artinya cinta? Asik Enggak, Pakno, apa? Pakno. Cinta itu manis. Manis itu madu. Madu itu dari tawon. Tawon itu punya entup. Kalau kamu cinta aku, maukah kamu aku entup? Alah. Bocah potonganmu kaya kura-kura. Penting kan kaya Pak No. Logok jaran. Iya. Delogok. Logok tok. Ya rayune. Dirayu Dirayu no nek toh. pancen bener-bener Pakno dirayu. Dirayu, Pakno pinter nyanyi lho Pakno. Pak No pinter nyanyi nembang. Duweke akeh. Nyanyi gaya nopo? Pak No duwite oke lho, biasanya nek kantongi oke lho, iki nek ora duwite. Pak No wong mampu ya. Lha iya. Mampu apa? Mampu golek utangan. Ndang dirayu. Oh, rayu, musik apa gamelan? Musik apa gamelan? Gamelan. Wah lagi. Lawas sing nek nganti pamit aku tak tonyo ndasmu kowe. Akeh pelok kok iki slendro. Oh iya Oh, Sendro, Sendro. Mbah. Apik slentem iso nyuara wedok. Grup lawan. Wih, dirayu iki Pakno. Weh, Weh. Aja rene ketutupan gamelan, ketutupan gong rono ae. Hati-hati rada. Lah, rada-rada. Kayak pisanane piye kan? Mbah. Sing endi sing apa? Pamit aku. Tuh. Slendro. Iya. Apa tok jane? Sing endi? Heeh, Dang, Slendro. Oh, sinam kata. Najan wuju. Alah. Iso kuwi. Wiwitane. Nah, kuwi iya. lho. Marai kowe. Marai. Ora Pakno. Kok mari delogok jaran. Delogok nek. Heeh. Wiwitane handerek sang peke. Nek pas pekek we madhep rono. Lah nek pas madhep rene pekok. Terus Priya kakos. Priya bagus. Priya jumbleng. Priya Marai. bagus ya. Bagus. Arek marai. Ora. Kira aku ra iso diwarai. Yo Pak No. Delogok. Logok neh. Dalang kok didelogok-delogok. Lah iya. Priya bagus kang olah budaya. Sowan menyang kutha gedhe. Pak Noi karo cah-cah kon cek kodam lho tak omongi dhek kodame komodo ngono lho. Anu cek kodam 5 Brawijaya apa? Kodam 5 Beda. Brawijaya. Yo, terus. Bendera terus kayung-yung. Selendang kuning Enak suarane. kang saking bukit. Cek. Yo kaya nonton wong picek. Roman
Ya digandeng ini lho Gak Pak romantis No, belas. Pak No. Digandeng. Digandeng. Dan Mbak Mintul. Nggih. Badhe gua batang nggih. Sanes niki cetek, Mas. Blogok jaran. Lho kok neh. Kok batang. Swara kurang permono ning wasis mungkro. Sik. Nyapa? Napa? Cepot e. Cepat e. Weh, Ya. Kok tak cek udamin. Terus Angungkrung marang bendolan. anggung anggung kan oleh Marai. Ya ora. Iso meneng ora? Iso. Blogok jaran. jaran. Iya. Terus ya. Dah sulis yo pijer ngincangake alis. pancen nggih variatif nggon Variatif, swanten Pak. nggih. Apa-apa. Cengkokipun kan Suarane benten. Penak. Heeh. Raine sing temunyo. Terus tresno sesidemah. Pripun Sampai swanten wis sampai Pak Noy ra apa-apa. Ora Pak Noy mesti ora apa-apa. apa-apa Masalah. Ora masalah. Nembang gak iso, sing penting iso apa no? Sing penting iso blogok jaran. Iya. Ayo nyanyi Mbak Siap. Mintul. Yo, Ah. nggih. Ayo Dek Mintul. Arep ngaturke apa? Kanggo Kowe kono lho no. Heeh. Kowe Aku sebelah ini, ya. ngono ben tengah. Nah, ngono no. Pak No, Apa Dek mungkin ada Mintul? kata-kata terakhir? Kata-kata terakhir kok arep bongkoe. Lah maksudnya kanggo warga masyarakat kene lho. Oh, kanggo warga masyarakat. Muga-muga sedaya warga masyarakat mriki sehat walafiat. Sehat oleh rezeki sing barokah. Amin. Amin. Yo, arep Ayo. nyanyi apa Mbak Ayo. Mintul? Nggih. Monggo terselah. Terserah kok terserah. Terselah nyelah untumu kuwi kok. Jare sampean ngejak aku nyanyi, Mang, teko. Oh. Apa? Apa? Lagu terbaru apa to sing viral? Viral kok spiral. Apa? Apa? Kawin kontrak. Lah kok malah jape aku gak seneng kontrak, seneng kawine. Heeh. Aku pengen anu kawin asli kok. Ayo apa? Apa? Apa Mas Mondo? Cinta tak terpisahkan. Oke. Oke. Coba diaturke kanggo pembukaan. Yo, cinta terpisahkan bersama Pak No Pak No Tipes. kawin. Pak No Tipes bersama Mbak Mintul. Yuk, Mas Tris, garapan sing jos. Ya. Hatiku selalu doakan semoga Tuhan mengabulkan. Cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Cinta Kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Luar biasa. Wah, luar biasa. Mas Yudo, Dabu. akan lebih afdol jika Bapak Kepala Desa Pak Lurah Oke. diaturi minggah wonten ing pepanggungan. Siap. Heeh. Niki malah kepara mboten namung Pak Lurah Winong, Pak Ngaten, nggih. Lurah Heeh. selain Desa Winong nggih kepareng lenggah. Oh, ngaten. Mungkin diaturi minggah. Nggih, Pak Agus Nurwakid sebagai Oke. Kepala Desa atau Pak Lurah monggo katuran Nggih, monggo. minggah wonten ing pepanggungan. Heeh. Monggo Pak Cok. Agus Nurwakid. Yo. ujung jare balung ronten ning kalapa rama-rama maneman ujung jare rama Monggo Pak, pergi Pak, monggo Pak. Nggih. Monggo Pak, monggo. Weh, Mas Toto wilujeng rawuh. Nggih. Mas Toto nih, Bang.
Monggo Bapak Kepala Desa katuran paring dawuh Pak Kades. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih matur sembah nuwun sanget para pilenggah ingkang taksih kersa amirsani pagelaran wayang kulit ing dalu punika. Nggih monggo disengkuyung kanthi saestu mugi-mugi ing ngajengipun saged ngrembaka matur sembah nuwun sanget kanthi sumbangsih panjenengan sedaya. Amin. Pramila ing dalu punika matur sembah nuwun dhateng Mas Akbar, Mas Yudo, Mbak Mintul, Pak No, sing blogok niku wau. Pramila nggih pangapunten, monggo ing dalu punika mugi-mugi kanthi ngawontenaken adicara bersih dusun kedepanipun Desa Winong, Dusun Winong saged ayem tentrem antaranipun perangkat kalih rakyat sageta saling mengingatkan, saling mengoreksi keranten perangkat yen boten wonten rakyatipun nggih badhe merangkati napa. Gajine perangkat, gajine kepala desa nggih rakyat ingkang maringaken. Leres ngendikanipun Mas Dalang. Senajan Pak Tentara, Pak Polisi kuwi gajine ya saka masyarakat. Nggih. Pramila nak karo masyarakat aja adigang adigung. No, leres Pak, leres. Matur sembah nuwun, monggo Mbak Mindul dipun lanjut. Panjenengan mboten nembang Pak. Anu Pak Kades sing tesih kepareng lenggah mbok diaturi tetembangan wonten panggung mengke sareng-sareng. Nggih. Pak Kepala Desa pun dimawon Pak niki sing rawuh Pak. Niki Pak Kepala Desa Durenan. Oh, Durenan. Lintunipun wonten acara tayupan wonten desanipun piyambak-piyambak. Oh, nggih, siap. Monggo badhe request napa Pak? Nembang napa mangga? Siap nih Mas Yudo. Kali Mbak Mintul mangke. Luar biasa. Ampun kesupen lho Mas Akbar. Kados pundi? Benjing tanggal 3. Nggih. Teng Murang. Oh, nggih. Batal ta? Batal. Lah nggih. Malah gudaren. Napa Pak? Napa? Ninggal katresnan. Oke. Siap. Para presiden sih. Disampingi. Ayo, Dek. Dek. Apa? Ya terserah. Ayo, Mbak. Anu Mbak Enggar yo. Aturan semeneng. Ada Mbak Enggar. Didampingi ninggal katresnan. Sip. Karo Mbak Dwi pisan. Mbak Dwi. Pare dudu janganan kok. Nyambut gawe Ora dolanan. masuk. Ayo ninggal katresnan. Yuk bareng-bareng nggih. Nggih. Pak Lurah. Yo dadekne co ninggal katresnan bersama Bapak Kepala Desa. Ya. Wah, horek. Sampun matur sembah nuwun. Suwun nggih Pak Kades nggih. Nuwun. Ditutup nih ya Mas Ida. Nggih. Mbah nuwun Pak Lurah. Pak Minul duduk dulu. Oh iya. Nanti lagi. Mbak Mindul istirahat. Dulu. Nggih. Nanjake Mbak Presiden. Nggih. Tak aturi Sinten karo Dek Lucy jumeneng bareng. Dek Lucy. Yuk sepotonan to. Yuk, catos, celot. Ya. Oh.
Disapa Mas Yudo, Mas Nggih. Mondol. Oke, lujeng dalu, Mbak. Paring asma Mbak sinten? Kula Sinta. Mbak Sinta. Kula Rama, lah niku Cakil. Kaya Anoman. Mbak Sinta saking pundi? Kula saking Nganjuk. Saking Nganjuk. Tesih wonten bangku pawiyatan tesih sekolah? Nggih tasih kuliah. Kuliah semester Semester gangsal. mendhet napa? Kula jurusanipun bahasa Jawa. Mendet bahasa Jawa Mas Yudo. Oh, nggih, mendhet bahasa Mendet Jawa. bahasa Jawa. Ampun konangan nggih nek mendhet-mendhet. Nggih. Mendet itu maksudnya jurusane gitu. Nggih, lah setunggalipun sinten setunggalipun? Nggih nami kula Lucy. Lucy. Nggih. Saking Saking Wonogiri. nggih, Wonogiri niki dudu Brahman. Mas Lucy Senes. tapi dudu Brahman. Semes. Iki Lucy pedet. Ket wau niku mawon. Cilik. Diaturi tetembangan apa? Nggih niki wonten Pambentutan. pambentutan podang kuning Mas. Podang kuning. Kalau wau para kaneman wonten ngersake kitir sumilir tapi mangke mboten napa-napa. Oke, siap. Iki podang kuning rumiyin. Nggih. Nggih. Digawe sing mau enak nyemek-nyemek kanggo para bapak-bapak bini sepuh sing kepareng lengkap. Anu sih dilanggamne. Nggih. Tendangane Gonggomino. Oke, oke. Yuk, monggo. Podang kuning dados. Yuk. Monggo. Iso awan ning ngomong wis ora rasani. Luyuran nang goleki sing gak sayang. Ngombe menenangkan goleki ora krasa iso awan
Victor. Panten Astabrata ki kepatut pinangka patuladan ya Mas Yudo. Di garap rege, manut rege, aku muni suwuk seragenan langsung cek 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 karena apa? Setelah saya selidiki ternyata Astabrata itu adalah barometer dan tolok ukur. Ya ta Mas No? Iya no. Barometer dan tolok ukur bahkan sejajar dengan kerawitan-kerawitan yang di atasnya. Oh, ngaten nggih. Oke, contohnya kados Pak Anom Suroto ndamel grup ABRI. Grup ABRI. Lah ya grup Abdi niku salah setunggal nek sing melok ABRI bareng, Pak. Grup Abdi menika ternyata juga enggak kalah dengan Astabrata. Oh gitu. Nek kula selidiki ternyata titisane condong raos, Pak. Astabrata menika. Astabrata niku titisane condong raos. Nggih. Contohnya suwuk seragenan ya. Suwuk seragenan, langsung nyaut langsung nyaut. Ketok kompak maksudnya. Ketok kompak. Lah niku lak bareng. Loh. Ketok kompak mergo bareng. Bareng. Tapi nek jajal dijajal satu persatu, urung dulung tentu lho nek kompak. Contohnya piye Mas Yudo? Contohnya wis anu demung tok demung tok. Pas nggon suwuk seragenan iki mang khusus demung 1 2 3. Ya. Luar biasa. Kompak Mas. Tenang. Demung Astabrata tolong ukur titisane. Condong raos. Paling ora ya medun sithik titisane supar lah. Sopo iki? Ya gonggonku supar. Saiki genti sing nyaron. Ayo sing nyaron tulung suwuk yang terakhir tadi 1 2 3. Alhamdulillah kompak. Sing bonang kok cengengesan? Sing bonang. Ayo coba sing bonang coba dites suwuk apa seragenan 1 2 3. Ya. Asik. Luar biasa hebat dan ora rugi karo brewokmu le. Hebat. Bonang hebat. Bonang lolos. Nuwun pangapunten kanthi sanget Bapak nggih. Anu nyun dipun asta gampangipun damel suwuk. Nyun pangapunten nggih. Mas suwuk terakhir niku wae nggih pangapunten setunggal kalih hatiku. Asik. Penake yo. Iya.